Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ibu-ibu, saha bapak-bapak jamaah pengawasan Masjid Sinar Muslim Niron, Masjid At-Taqwa Sawahan, saha Masjid Al-Huda Jedaan Pandoharjo ingkang sanget kula hormati. Langkung-langkung mugi wonten ngarsanipun bapak-bapak ingkang tuhu kinurmatan ingkang kita mulyakaken, yang kita banggakan, bapak-bapak bertiga calon kades Pandoharjo, panjenenganipun Bapak Hartono, panjenenganipun Bapak Catur Sarjumiharta, saha panjenenganipun Bapak Dwi Rahmanto. Kula dongaaken panjenengan bertiga tansah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sidang jamaah ingkang sanget kula hormati, kula lan panjenengan sami sakmenika lumebet wonten ing wulan Rajab. Wong Jawa mastani wulan Rejab. Allah Subhanahu wa taala wonten ing Al-Qur'an surat ke-17, surat Bani Israil utawi surat Al-Isra, ayat pertama. Allah sampun paring pangandikan, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basyir. Ibu-ibu, sahabat bapak yang sangat kula hormati, di dalam Islam itu ada dua istilah kalau kita ingin mempelajari mendalam. Wonten tetembungan normativitas, wonten tetembungan historisitas. Di norma niku tuntunane. Perintah salat ki ndi to? Al-Isra ayat 1. Sing ngendikaken peristiwa Isra Mi'raj. Sejarahnya piye? Niku wonten historisitas. Maka di dalam Islam mempelajari sejarah Nabi itu berpahala. Nyinau sejarahipun Kanjeng Nabi menika pikantuk ganjaran. Sinau agamane yo entuk ganjaran, sinau sejarahipun ugi pikantuk ganjaran. Sing ngedumke buku ya entuk ganjaran. Kula pun nate matur, zikir itu ada 4. Bisa zikir bil qalbi, zikir bil lisan, zikir bil amal, zikir bil akli. Zikir bil qalbi niku ya merenung tapi hatinya bergerak. Merenungkan tentang kemajuan Islam. Ketoke meneng wae ning jane obat jero mriku. Ku jenenge zikir bil qalbi. Nah, zikir bil lisan itu nulis subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Ini jenenge zikir bil lisan. Ada lagi zikir bil amal, sing nguruni snack niku. Iku zikir dengan apa? Amal. Ada lagi zikir dengan pemikiran, zikir bil akli. Sing ngerancang pengajian niki untuk ganjaran. Gandengan gabungan terus karpet anyar, AC anyar juga.
Pemikiran. Itu dengan pemikiran. Termasuk sing menggalihke menghadirkan 3 calon kades niku dikir apa? Pemikiran. Itu dapat pahala. Maka di dalam Islam melu organisasi niku entuk ganjaran. Kula tesih kelingan riyen orang ikut organisasi itu ada 2 hal yang tidak boleh dilupakan. Ini ditirokke ben pinter. Model ngaji kali kula niku yo ngrungokke yo nirokke. Nggih. Nafasnya organisasi adalah rapat. Darahnya organisasi adalah dana. Nah, jelas. Dadi nek organisasi kok ora tau rapat padha karo ora ambegan. Wis-wis bablas. Terus organisasi kok blas ra ndedet ya padha karo ora ono geteke. Kula sing jenenge organisasi iki ya kudu ambegan, kudu ana darah yang mengalir di dalam tubuhnya sehingga darahnya itu adalah dana, nafasnya adalah apa? Rapat. Mula rapat niku pikantuk ganjaran. Termasuk zikir bil akli dengan pemikiran. Mula nek ana organisasi kok ana wong ngelokke ropat repet, ya kuwi sing radong sing ngelokke niku. Sing ora paham niku sing ngelokke. Memang organisasi itu harus pakai apa? Wa amruhum syura bainahum dalam bahasa kita. Nah, tenggen Pancasila ya ada sila keempat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam persyaratan perwakilan. Wa amruhum syura bainahum. Di rapat niku tenggen agama wonten perintahipun, ten Pancasila ugi ada apa? Sila keempat juga menganjurkan seperti itu. Nah, ibu-ibu sama bapak hormati, surat Al-Isra ayat 1 itu turunnya hampir bersamaan dengan suratul Fatihah. Surah Al-Fatihah niku le medun meh bareng karo surah Al-Isra ayat pinten? 1. Nalaripun setelah ada perintah sholat itu Nabi terus sholat. Dan salah satu rukunnya sholat adalah membaca suratul Fatihah. Pertanyaannya, loh, le medun meh bareng kok le nata tenggen Al-Qur'an kok aduh banyak. Suratul Fatihah ten ngarep dhewe. Surah Al-Isra ning nomor 17. Karena sekarang Al-Qur'an yang kita baca itu 30 juz 114 surat itu urut-urutannya bukan berdasarkan turunnya, ananging urut-urutanipun sampun dipun tentokaken dening Gusti Allah nalika Kanjeng Nabi sakderengipun wafat sampun tadarus kaping 3 dipun semak dening malaikat Jibril. Niku wonten ngelmu jenenge tauqifi. Tauqifi itu maksudnya sudah merupakan ketetapan Allah yang diperintahkan kepada nabinya. Nabine mun ra entuk matur, ra entuk takon karo Gusti Allah, apa meneh awake dhewe. Dadi Kanjeng Nabi nek pun diperintahke dening Gusti Allah, sami'na wa ta'na. Kuncine awake dhewe niku agama Islam niku nek pun wonten contone saking junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awake dhewe mung geriman. Kuat yo ditindakake, ora kuat miturut kemampuanipun piyambak. Ibu-ibu, bapak-bapak yang hormati, niki kula ngertos panjenengan kok rada sepaneng kula jak nyanyi riyen. Nyanyine hari ini nirokke kula sing pun saged biasa kemawon, sing dereng saged ben nirokke persis. Hari ini monggo
ngaji lagi, ceria, gembira, bersama kita, belajar mengaji lagi, hari ini, ngaji lagi, ceria, gembira, bersama kita, belajar mengaji lagi. Suarane ngalah ke gurune. Iring. Ya ben rojo sumringah. Itu wajah-wajah niron jedaan sawan niku khas. Wajah-wajah wong rada didosa. Luar biasa. Malaikat gitu ya, para malaikatnya mirsani niron sawan jedaan iki hamba-hambane Gusti Allah do taat-taat. Kowe tak sekarep kok iki niron sawan karo jedaan sing pengin dawa umure ya tak gawe napa? Iki kok sing segep-segep ngaji sok nek arep tak pundhut tak tari sik. Wah. Miturut ngaremulipun para kasukuan niku panci kadang-kadang malaikat niku naros awake dhewe. Pun siap dereng Mas. Wah jenengan dereng nate ditari dadine nek sing wis tau ditari niku kalian malaikat niku dipun siapaken gambaripun bayanganipun swarga. Dene wong kakung ya langsung diketokke swarga karo widodari pirang-pirang niku. Iku ya ukurane wong nek mesani widodari swarga iku ya langsung. Pun malaikat boten sadang-dangu. Ngoten niku tenan. Lah awake dhewe lemune derang-dereng mergane durung tau dinapa? Kan wis diweruhi gambarane napa? Swarga lah panjenengan ngene. Dereng nate dipun taros kalian malaikat Israil. Dereng. Boten saged sesuatu. Jatahe dhewe. Ibu-ibu, bapak ingin sangat hormati. Dados peristiwa Isra Mi'raj itu saking Masjidil Haram tumuju Masjidil Aqsa mangke tumuju wonten ing Sidratul Muntaha. Dikatakan dalam Al-Qur'an surat Al-Isra ayat 1 itu bahwa antara Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa itu tempat-tempat yang diberkahi. Subur makmur, dan di tempat itulah diangkat para nabi dan rasul. Saderengipun kula lajengaken kula badhe bandingaken sekedhik antawisipun Nabi Daud, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukjizatipun. Miturut kitab suci Al-Qur'an, Nabi Daud niku duwe mukjizat mampu menaklukkan besi. Jadi besi ngeten cekel Nabi Daud itu arti puntir-puntir sak wernane kekuatan Nabi Daud. Tetapi Allah tidak pernah memerintahkan umat Islam untuk belajar ilmunya Nabi Musa itu mujizatnya pegang tongkat sebelah laut semila. Tetapi Allah tidak pernah memerintahkan umat Islam untuk belajar ilmu Nabi Musa. Nabi Isa itu mampu menghidupkan lagi orang yang sudah mati. Tapi Allah tidak memerintahkan kepada kita umat Islam untuk belajar menghidupkan orang mati. Tapi Nabi Muhammad kitab sucinya namanya Al-Quran. Lah nek itu kita harus belajar. Awake dhewe kudu yakin karo Nabi Daud dengan kitab Zabur. Awake dhewe kudu yakin nek biyen ana Nabi Musa dengan kitab Taurat. Awake dhewe ya kudu yakin biyen ana Nabi Isa
ngasto kitab Injil, tapi kita juga harus yakin ada Nabi Muhammad ngasto kitab suci Al-Qur'an. Nah, tenggen Al-Qur'an itu dipun ngendikaken awake dhewe kudu sinau. Nek iso sinau ngeten iki. Hafal ayatnya, monggo. Hafal ayatnya. Paham terjemahnya. Mengamalkan isi kandungannya. Mencerahkan, menggembirakan. Hafal ayatnya, paham terjemahnya, mengamalkan isi kandungannya, mencerahkan, menggembirakan. Iso niku berarti wis dhewe irip-irip sithik itibak dumateng sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya irip sithik-sithik. Ya untuk meniru seluruhnya, niru Kanjeng Nabi seluruhnya memang berat. Ning awake dhewe kudu berusaha segede boko segede. Kanjeng Nabi ki ora tau nesu. Awake kudu latihan ora. Kanjeng Nabi ki ora tau ngapusi. Awake kudu latihan ora. Kanjeng Nabi ki ro istrine sayang. Iki sing kakung-kakung kudu sayang karo istrinya. Istri Kanjeng Nabi niku ngurmati karo Kanjeng Nabi. Ibu-ibu liron sawan cedhakan ya kudu ngurmati kalih Kanjeng Nabi niku nek nimbali istrinya dengan kalimat-kalimat kata-kata yang menyenangkan. Ya Khumairah sing nyenengke. Bapak-bapak liron sawan cedhakan nek nimbali istrinya ya kudu sing nyenengke. Istri Kanjeng Nabi niku nek kalih Kanjeng Nabi nggih asring membanggakan. Maka istri-istri di liron sawan cedhakan kalau dengan suami juga harus membanggakan. Sedaya ora nggih sampun ngoten to nggih? Rada kompak mligi. Sedaya ora nggih sampun ngoten to nggih? Saya nglegan-nglegani mubaleke wis alhamdulillah. Kula tesih kemutan zaman kula latihan dadi guru ngaji. Santri niku wonten pernikahan. Walaupun sebenarnya ada bermacam-macam santri, tapi santri itu secara garis besar dibagi dua. Ono santri sing tipene nek diulang ngaji iki guya. Wis seneng gawe legani gurune ngaji. Sumpah nggih. Seneng banget legani gurune ngaji. Wah intine diulang iki guyu. Ning ya ono tipe santri niku pokoke intine mentelengi gurune. Niku nek model guru kula riyen, seorang ustadz harus husnudzon kepada santrinya. Lo baleni meneh. Seorang ustadz harus husnudzon kepada santri. Santri sing guyu-guyu kudu dipahami, itulah santri sing cocok banget karo gurune. Santri sing menteleng dipahami, itulah santri sing saking dene lenggatekke karo gurune. Dadi loro-lorone niku ora entuk disikapi dengan apa? Sungguh. Tak etang-etung ki mung luwih akeh sing menteleng bangsa sing ya. Berarti luwih akeh sing gatekke tinimbang ning sekedar seneng. Ngoten to nggih Bapak-bapak Ibu-ibu? Ya wilegane gurune iki wis entuk ganti. Ibu-ibu, Bapak Ibu nanti. Masjidil Haram kita bahas segede. Sekarang banyak orang banyak mendapat kiamat sudah apa? Dekat. Boleh. Sekedar punya pendapat boleh. Kalau nanti mau buku judulnya Sejarah Mekah. Masjidil Haram. Tempat bertolak untuk Isra Mi'raj Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Masjidil Haram itu akan dirusak oleh orang dalam 3 tahap dalam sejarah Mekah. Satu, yang akan merusak Masjidil Haram gagal, yaitu pada zamannya Raja siapa? Abraha. Raja Abraha. Terus wonten surat Al-Fil, gitu?
Coba dibaca bareng-bareng saking ta'awudz kula. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Surat Al-Fil ini menjelaskan tentang dulu ada burung yang terbang bergerombol-gerombol membawa tanah yang dijatuhkan. Akhirnya apa? Raja Abroha berserta bala tentaranya mundur dari, tidak jadi merusak apa? Ka'bah. Nanti ada yang kedua, diprediksi orang yang akan merusak Ka'bah itu baru masuk di wilayah Mekah sudah bisa dihalau oleh tentara Mekah sehingga kembali ke daerahnya. Kapan itu terjadi? Belum pernah terjadi. Kapan? Tidak tahu. Baru nanti yang ketiga, akan ada orang mampu masuk menerobos ke Masjidil Haram dengan leluasa merobohkan Ka'bah. Kapan itu terjadi? Nek Ka'bah wis ora ana sing tawaf. Masjid wis ora ana wong adzan, wong wis ora ana sing salat. Dadi sudah wis ora ana wong salat, ora ana adzan, ora ana wong tawaf, ada orang bisa masuk Masjidil Haram merobohkan Ka'bah. Kalau itu sudah terjadi berarti kiamat sudah dekat. Nah, kamu kok periode kedua sing ajeng ngrusak mon dereng kedadosan. Kalau teori ini benar berdasarkan buku sejarah Mekah, berarti kiamatnya tesih ragi. Yo dasare buku ora. Ora ngimpi. Pernah terjadi ngimpi niku tangi-tangi ngendika karo adik-adik. Dik, adik-adikku kabeh kowe tak lumpuhke, aku ki anake bapak sing paling tuwa lanang. Gandeng aku wis ngimpi petuk bapak. Bapak pun sedo. Monggo ning pangimpen kuwi cetha puspa tajem. Yen titiyoni gondoyoni diyakinke karo adik-adine ning nggon pangimpen kuwi bapak ndhawuhi aku nek keris karo tombak-tombak sing ning mburi kae kon nggo aku. Adine pun ngalah niku, "Yes Mas. Ngono pancen kuwi dawuhe bapak arep ning nggon pangimpen yes. Keris karo tombak sing ngrumat Mas." Lah bar iki sesasi ngimpi meneh. Adik-adine diklumpukke meneh. "Dek, aku ngimpi meneh." Gek yo padha puspa tajem. Ning nggon pangimpen ki cetha sing tan desa Rudul desa kon nggo aku. Wadine telu nesu niku. Sing dundang kula kan ngandani kakang niku. Ya alhamdulillah zaman semanten saged rampung. Kula kemutan zamanipun Pak Air Fahrudin. Jadi ada cara untuk ngandani wong sing ora sing duwe hukum aturan ning ora kena dipercaya utawa ora kena dienggo paugeran. Nanging sing adine telu niku kula kandhani. Kowe kudune nek kakangmu ngimpi oleh bales yo nganggo ngimpi. Gandeng kakangmu ki ngimpine ijen kowe wong telu ning ngimpi buah. Nek kakangmu ning ngimpi jam 3 engko jawab baik kowe wong telu ngimpi jam 4. Carane mangsuli gampang. Kowe nek petuk masmu. Mas, aku wong telu yo ngimpi. Oleh ngimpi jam 4, aku yo petuk bapak. Bapak kuwi weling. Weling kon ngomongi karo Mas. Nek lehar ngenai sawah dul desa ora desa ora sido. Ah iki jare. Ini
Pangimpen kok dienggo paugeran ngedung warisan. Ayo bubrah. Jadi nek awake dhewe wis yakin sebagai umat Islam dengan kitab suci Al-Qur'an, marilah paugeran kehidupan kita ini kita pakai, kita yakin dengan contoh junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita pakai syariat ini dengan sebaik. Ibu-ibu saha bapak-bapak ingkang sangat kula hormati. Salat, ada sebuah buku tentang manfaat gerakan salat. Supaya hafal ditirukan. Manfaat, monggo. Manfaat gerakan salat untuk kesehatan. Takbiratul ihram. Rukuk sujud. Duduk di antara dua sujud. Salam. Dan secara keseluruhan. Satu, paru-paru dan jantung jadi sehat. Pencernaan dan peredaran darah menjadi lancar. Stamina terjaga. Susunan saraf tertata. Jasmani dan rohani menjadi seimbang. Ini sudah diteliti. Jadi keluaran panjenengan sami niki dipun perintahkan dening Gusti Allah, jangankan sholatnya, gerakannya saja ada dampak positif untuk apa? Kesehatan. Takbir, iling bukanya teniki paru-paru jantungnya tadi apa? Rukuk sujud kurang petangin tekuk lempeng ngene. Niku jebul dadekke pencernaan dan peredaran darah menjadi lancar. Duduk di antara dua sujud itu pernah difoto oleh beberapa ahli, maaf ya, dari berbagai sisi. Ternyata ketika itu dipelajari, stamina menjadi terjaga. Di stamina laki-laki maupun perempuan itu bisa diuji pakai duduk di antara dua sujud. Uji oleh lungguh itu. Iya. Salam itu susunan saraf tertata. Karena apa? Saraf itu kuncinya di posisi salam, ten leher. Wong itu tugel tangannya orang mati, tugel sikile orang mati. Ini tugel. Kenapa? Karena memang saraf pusatnya di sini. Sehingga Islam menuntunkan terakhir itu yang bergerak adalah leher saraf. Maka kalau orang bisa gerakan salamnya benar, berarti sarafnya aman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aman. Jadi kalau tuh kepala nengok, posisi badan tetap tegak, berarti itu susunan sarafnya aman. Tetapi kalau nengoknya badannya katut, alhamdulillah. Nah, itu berarti kondisinya sudah apa? Keseluruhan diyakini jasmani dan rohani menjadi seimbang. Bapak-bapak ibu-ibu ingin membuktikan, pulang dari sholat subuh berjamaah di masjid, ada dua kegiatan, dua-duanya dilaksanakan itu rasanya enteng. Mulai sekolah masjid subuhan itu darus Quran rasanya enteng, rohani. Mulai sekolah masjid subuhan nyapu ning arepan, piye nama? Rasanya nama? Ibu-ibu ini ada guyonan, tapi insya Allah ini ada. Walaupun tidak 100% tapi ada benarnya sedikit-sedikit ya. Ibu-ibu kalau ingin mengecek kesehatan seorang suami itu cukup diberi sapu lidi di pagi hari. Dan jangan kok pun guyu iki pun dokter. Dadi nek wong kakung dicekeli sapu, iso nyapu rong guyang-guyu berarti tesih yes. Pun betul saat dibahas. Ibu-ibu, bapak-bapak ingkang sangat kula hormati. Bapak-bapak sesuk terus biar sibuk nyapu. Biar dulu. Bu, ngapa Pak? Aku kanca sing dingin-dingake Pak Kirman. Aku isa yes. Ibu-ibu hormati. Terus gerakan sholat mampu menjadikan seseorang sehat gerakannya, belum bacaannya. Ada seorang profesor namanya Profesor Dr. Yakiyah Daroja.
Profesor Dr. Yaki Adarojat itu dalam teorinya mengatakan begini. Beliau menyusun psikologi agama. Psikologi agama. Kalau orang ahli psikologi itu psikolog. Tapi kalau dia seorang dokter, ahli psikologi atau ahli psikologi tapi dia seorang dokter, maka bisa disebut psikiater. Jadi psikiater itu dokter yang paham psikologi. Walaupun paham psikologi, kalau tidak tahu kedokteran tidak boleh disebut psikiater. Dia cukup psikolog. Ya, beda. Psikiater itu dokter yang juga sangat paham dengan psikologi. Ibu Yaki Adarojat itu mengatakan begini, religious consciousness and religious experience, perasaan keagamaan dan pengalaman keagamaan. Dados wonten ing panggenan agami Islam niku sinau kitab suci, belajar kitab suci, itu lama-lama imannya bertambah. Atau belum bisa membaca bacaan sholat, dia sekedar ikut rubuh-rubuh gedang sholat, imannya juga bisa bertambah. Maka ada religious experience, itu pengalaman keagamaan. Ngajinya teliki, mangkat melu lungguh, perang rumah merah apa melu lungguh. Buyang guyu mulai, mangkat mulai, buyang guyu mulai. Nggak usah mendengarkan, itu imannya tambah. Walaupun mangkat mulai. Kata Profesor Yaki Adarojat namanya religious experience, pengalaman keagamaan. Wong sok kumpul ro wong apik niku iso dadi apik. Maka nek kiai-kiai biyen wong kang soleh kumpul. Dadi kumpul ro wong apik dadine wong apik. Ibu garwanipun Kanjeng Nabi, Ibu Siti Aisyah. Ibu Siti Aisyah itu pernah mengatakan kepada sahabat, karena sahabatnya bertanya, wahai Aisyah, akhlaknya Nabi itu seperti apa? Akhlak Nabi itu seperti apa? Aisyah menjawab, khuluquhul Quran. Saya baca dalam bukunya dikarang oleh Ustadz Ahmad Asyhar Bashir yang pernah kuliah di Mesir 10 tahun. Ustadz Ahmad Asyhar Bashir dulu pernah menjadi ketua ya mahasiswa-mahasiswa Indonesia yang berada di Mesir. Di buku itu dikatakan akhlaknya Nabi itu, kata Aisyah, kata Ibu Aisyah, khuluquhul Quran, seperti yang tercantum dalam kitab suci Al-Quran. Kalau kita ingin mengetahui akhlaknya Nabi, ya pelajari Al-Quran. Semakin paham Al-Quran berarti semakin paham tentang akhlaknya Nabi. Nggih. Jadi jenengan darus Al-Quran wis padha karo belajar akhlakipun. Setelah itu ada sahabat yang bertanya, nek kula kepengen ngertos akhlak seseorang caranya gimana? Jawab Ibu Siti Aisyah, tidak usah sulit-sulit, cukup kau cari teman duduknya siapa. Ledulan karo lagi kan? Lo cilik niku riyen ngarit ning Kulon Liron. Ya memang duwene keboro sapi, serawunge ya karo sing do duwe kebo karo ya menungso ning padha-padha duwe kebo karo. Dadi umpama wong liran ana sing duwe kebo karo sapi jenenge Fulan. Ana wong takon, "Kirman titi meneh kaya sapa?" Fulan, ora salah, sebab bendina kumpul ning alas ngarit karo si Fulan. Jadi Ibu Siti Aisyah jawabnya cukup seperti itu. Pramila saking menika para ibu saha para bapak ingkang sangat kula hormati, terus wonten ing mriki wonten piwucal-piwucal kata sanget ingkang saged kita pendet. Bagaimana ketika terjadi peristiwa Isra Mi'raj. Bahkan ada yang punya pendapat Keraton Yogyakarta ada maulid apa? Gamelan. Punine apa? Neng nom ning. Dadi wong sing pikirane mening. Rasa aneh-aneh.
Nong ki jane nang. Play mikir sing tenang, ora gusah. Nah, yang jadi pertanyaan, kok ning meneh? Ning nong kok ninge pindho? Ning pindho niku maksude pancen di dalam agama Islam untuk bertambah iman dan takwanya. Wonten teorine Profesor Dr. Yaki Hajar religius apa? Consciousness kalian religious experience, pengalaman keagamaan dan perasaan keagamaan. Lho pun matur wau. Ngaji walaupun tidak paham, ning nek mangkat terus suwe-suwe dadi wong. Maca Quran walaupun tidak paham dengan apa yang dibaca, membaca terus lama-lama imannya menjadi bertambah. Piyantun Ngayogyakarta filosofi gamelan ning nom ning go. Arep mlayu ngendi wae, sing penting terakhir go. Apa terakhir go? Dalam rangka untuk berbakti kepada Allah yang Maha Agung. Jadi gong niku ngoten. Ning iso le gong niku kudu ana sing dibolan-baleni. Mula ning nom ning gong ning ping pindho dibolan-baleni. Nek cara suratul Fatihah disebut as-sabaul masani, 7 ayat yang diulang-ulang. Diulang-ulang di mana? Di salat. Mula nek kepengin entuk ganjaran saka Al-Fatihah ganjarane gede, akeh-akeh noleh salat. Nek sholat wajib wis rampung, tindakno sholat sunah. Nah, dadi wong Islam niku pancen dididik kudu bendina ngrungokke mirsani barang padha ra entuk jelek. Mirsani masjid Sinar Muslim ngene iki ora kena jelek. Saya suwe kudu saya mantep. Masjidku Sinar Muslim. Saya suwe saya napa? Salat subuh 2 rakaat pendak esuk jelek mboten? Mboten. Pendak esuk sing ngandan kuwi wae jelek mboten? Mboten. Maca Quran rampung 30 juz rampung baleni meneh, jelek napa mboten? Mboten. Karena memang untuk bertambah iman dan takwa di dalam Islam harus diulang-ulang. Semakin banyak mengulang, semakin banyak pahala. Mirsani garwa padha bendina jelek mboten? Nah, Dokter Boyke nika gitu. Ibu-ibu nggih. Bapak-bapak itu kan diajari sama Dokter Boyke. Satu Bu? Satu orang apa sih? Satu orang 4 rasa gitu. Loh, ternyata ya. Jadi istri niku ben ora mbeseni, kadang-kadang kan nunggu madhep ngetan, disawang saka kidul. Ganti dina dadepke ngulon, sawang saka kidul. Kadang dadepke ngalor disawang saka kidul, kadang-kadang kok ngadep-adepan disawang. Mula jungkatan bareng ibu-ibu iki kudu ora aja ngono iki terus. Mula jungkatan kadang-kadang, "Piye Mas?" Baru kuwi terus, "Piye Mas?" Ya ta? Kadang-kadang dilanake, "Piye Mas?" Kadang-kadang dijokke, "Piye Mas?" Ibu-ibu ya, ya, mohon maaf, ini saya selingi sedikit, saya lupa nanti tidak lupa. Kulo riyen KUA Sleman pun pindah ngaglik, Terus kulo dadi naik pun 15 tahun juga. Itu menurut regulasi tidak boleh, paling lama harus 8 tahun. Akhirnya kulo dadi kepala di kudu lerensi. Ning tetep dadi penghulu, tetep iso ngejake maneh. Lah iki kulo ditugasi wiwit Senin wingi pindah teng KUA Sleman meneh. Dadi jenengan nek mantu perkok kula meneh. Pun nggih. Tomeng pengen ngabari niku. Jenengan sesuk ning KUA Sleman lho, Kirman kok ning kono meneh. Apa pancen wis pindah. Kula ditambahi tugas, salah satunya diminta untuk bisa piket di
menara Masjid Agung, MUI, IPHI, bisa di situ. Mungkin iso mungkin seminggu. Dan ada beberapa kegiatan di Masjid Agung. Nyuwun tunganipun nggih. Nyuwun tunganipun awak kula sehat sebab kula pun saged gansal iki kadang-kadang wis niku otak watu. Salat. Di dalam Al-Quran juga dikatakan inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Di sholat itu mampu mencegah perbuatan keji dan mungkar. Kalau ditanya, sholat yang bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar itu yang seperti apa? Setengah setuju. Disepakati. Dugi jaminan. Mas, tadi mulainya jam berapa seru? Mulai jam 9 kurang seperempat. Terus nggih? Berarti le rampung 10 kurang seperempat. Tambah seperempat jam. Oke nggih? Nggih. Wis tak tok. Nggih, tertib. Ibu-ibu, bapak-bapak ingkang sangat kula hormati. Kalau memang kita akan berusaha supaya sholatnya itu mampu mencegah perbuatan keji dan mungkar, sing ketok welo-welo. Sing ketok welo-welo itu satu, usahakan sholatnya itu pertama yang satu tapi mampu empat. Jadi ada 5 teori sebenarnya untuk sholat khusyuk. Ning jane nek wis kecekel siji sing papat kecekel kabeh. Untuk kula walik sing ngisor. As-sholatu fi awwali waqtiha, dasar pertama. Usahakan sholatnya itu tepat waktu. Tepat waktu ora kudu pas banget dah. Kalau zaman Nabi itu di awal waktu. Awal waktu itu caranya waktu yang ada dibagi 3, ambil sepertiga depan. Itu sudah bagus. Duhur jam 12, ngasar jam 3, 3 jam, bagi 3 sak jam. Oh jangan nganti luwih saka jam 1, udah bagus. Jam 12 bagus sekali. Setengah 1 masih bagus. Jam 1 masih bagus, tapi jangan jam 2. Jam 2 isih saling apa? Ya. Perasaan, kalau matur, religious consciousness, religious experience. Membiasakan diri taat iki imane luwih cepet. Nek membiasakan diri nglanggar aturan kuwi yo rontok luwih apa? Lo iman iso jejeg iso mleok. Kamu kok iman ki meleok lo jejeg kadang-kadang ora ketok. Sing paling gawat ngerti-ngerti meleok kabeh dadi waduh. Ibu, bapak ingin saya hormati. Jadi usahakan sholat itu tepat waktu, minimal awal waktu. As-sholatu fi awwali waqtiha. 2. Nek saged sholatipun kados Kanjeng Nabi. Shollu kama ra'aitumuni usolli. Jadi sholat kados Kanjeng Nabi. Niki gelem ra gelem sinau buku, maca, undang ustaz jelaske babagan apa? Sholat. Zikir bil akli kula matur gitu. Zikir dengan apa? Pemikiran. Mula ngaji niku sing penting mangkat. Tolabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin. Dadi ngaji sing penting mangkat. Paham alhamdulillah, ra paham rapopo. Sing penting mangkat. Sebab paham kali mboten niku ridhonipun Gusti Allah. Ning nek jenengan ngaji kok paham, kuwi kudu matur nuwun karo telunggon iki dieling-eling. Jenengan ngaji kok paham, telunggon kudu siji matur nuwun ro Gusti Allah sebab sing nyiptake awake dhewe niki Gusti Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Nomor 2 matur nuwun ro panitia. Iso kedadian ngeten iki mergo ana panitia. Zikir bil aklinya itu di panitia. Dibikin seperti apa? Undangannya seperti apa? Ling umumke pripun? Ling gerake pripun itu zikir bil akli. Lah sing nomor 3 niku matur nuwun ro guru. Nah, matur nuwun ro gurune iki cukup nyebut jenenge Kirman. Alhamdulillah wong kula mriki wis disebat-sebut. Kula wingi sore niku rada ndredeg nalika niron ngumumke. Wingi sore diumumke kula rumakake saka Bijak Injang Daru pengawasan gabungan.
Iron sawan jedal kang badhe ngisi Pak teratap diwaca. Iya memang. Wong ki ampuhe kaya ngopo nek disebut jenenge rasane napa? Seneng. Kalau koten dalan Pak Kirman. Ono sing ngoten dalan. Pak Kirman aku sing ngisi ngoten iku kula iku mesti yen sedhel nanti. Monggo aku dibayar. Iya, guru ngaji niku disebut jenenge wis napa? Wis seneng. Guru ngaji iki iso don iso ambruk. Iso mentale don nek ora pinter, nek ora siap, iso gara-gara murid ngomong ngene iki. Sing ngisi sapa kok Kirman? Kirman meneh. Ora sesuk muni kok. Itu bapak-bapak ingin sangat kula hormati. Terus iman dan takwa itu bisa bertambah karena apa? Dari kebiasaan. Nah, sholat itu bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Intinya ada 5. 1, laksanakan tepat pada waktunya. 2, sholatnya seperti Nabi. Sinar. Ini nomor 3. Dan tidak keliru saya membaca Al-Quran. Ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus shalah wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. An-Nisa, surat An-Nisa. Jadi sholat itu hendaknya dilaksanakan walaupun sedikit paham artinya, walaupun sedikit apal takbir karo salame wis luar biasa. Allahu Akbar, Allah ingkang monggo aku buar kuwi mlayu-mlayu napa? Kok begitu salam paham. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sip. Awal dan akhirnya kelingan. Itu sampun prestasinya apa? Iya. Yang keempat, lebih hebat lagi kalau sholatnya itu ditambah dengan sholat sunat. Dulu pernah terjadi pembicaraan ada seorang sahabat namanya Tolhah bin Ubaidillah. Tolhah bin Ubaidillah, saya baca di buku Himpunan Putusan Tarjih jilid 1. Himpunan Putusan Tarjih jilid 1. Di situ dikatakan bahwa ketika terjadi pembicaraan perbuatan apakah yang lebih baik daripada sholat wajib, dijawab la illa anta tawwa. Tidak ada kecuali engkau mau melaksanakan sholat tatawwu. Sholat tatawwu sholat apa? Sholat sunat. Jadi sholat sunat itu bisa menyempurnakan sholat wajib. Itu 2, 3, 4 kecekel. Terakhir, usahakan sholatnya dengan berjamaah. Nah, para ulama mengatakan asalkan kecekel jamaah, sing papat nih kecekel kabeh. Sholatnya jamaah, subuh contohnya ini masjid set. Mirsani jam lekomat isih 5 menit. Ngerti jejere sholat, ini mesti melu napa? Ketarik mergo kanca. Engko pas sholat PPT ora paham blas mergo jamaah. Ana loro wis sing paham, wis katut ganjarane melu napa? Dadi biji paham. Terus nek sholat berjamaah mesti tepat napa? Wektune. Bar sholat dhuwur umpamane rampung sholat ngerti kancane ngadeg meneh sholat, awake dhewe iso ketarik melu sholat. Itu hebatnya sholat berjamaah. Ning omah ana tamu sisan. Mas, tak sholat dhewe ya. Nah, sholat dhewe itu mesti banter gitu. Terus orang yang gue sholat sunat. Saya dulu punya guru namanya Pak Suprapto Ibn Ujuri, sudah almarhum. Pak Suprapto Ibn Ujuri dulu punya guru namanya Pak Ki Haji. Saya ketemu dengan putranya Pak Ki Haji namanya Pak Raden Haiban Haji. Itu dikatakan begini, jam 3 sore lungguhan ning omah ana tamu, lagi nedeng-nedengi ngobrol karo tamu ana azan. Niku tamu dibagi 3 menurut Pak Ki Haji. Nek tamune rung tak kenal, ya wis kan jenenge rung kenal. Ana sing tunggu ning omah, bapakne tindak masjid. Baleni meneh. Ning nek tamune rada kenal, rung kenal lho iki. Nek rada kenal, iki dipamiti, Mas. Aku biasanya ning masjid, tak ning masjid sik ya. Ayo ditinggal. Ning ora dijak. Sebab ming rada. Ning nek tamune iki kancane,
cekel pundake masjid. Ya hajit limulan ki hajit ngoten niku. Siap? Ini orang sawan jenengan siap? Len iki Isra Mi'raj tenan niki. Jenengan len njaluk Isra Mi'raj pun bener. Kula ibu-ibu, bapak-bapak ingin sangat kula hormati. Jadi ada model apa? Pembelajaran untuk apa kajian Isra Mi'raj. Bahkan Isra Mi'raj itu bisa dipakai dalam rangka untuk taat kepada pimpinan. Sholat berjamaah itu irit sebuah pimpinan, sebuah organisasi. Contoh, sholat berjamaah, jadi makmum. Nek imame bener, makmume siapapun imamnya, kalau imamnya betul maka makmumnya harus ikut. Tertib betul kurang. Makanya bermasyarakat dengan kudu ngoten. Siapapun yang jadi pemimpin, selama pemimpinnya betul maka kita harus ikuti. Ning nek imame kok le maca rada kleru, kuwi ana aturane. Lebar bismillahirrahmanirrahim. Lali tenan imame. Langsung maliki yaumiddin. Kleru ta? Kuwi nek wong kakung kudu subhanallah. Engko nek imame meneng jenengan kudu nyaut alhamdulillahi rabbil alamin ben ditirake karo imame. Ning wong putri ora entuk nyuwara. Wong putri mengentuk nyeblek awake. Ngapa wong putri kira entuk nyuwara? Sebabe suarane wong putri niku nek tenggen imam salat niku ganggu imam. Di papane Mbak Meni ya. Mengumpamane imame Pak Bambang makmume Bismillahirrahmanirrahim Maliki yaumiddin subhanallah meniki. Iya, suara wanita itu bagi laki-laki memang apa? Iya, memang lain. Jangankan orang lain, istrinya sendiri saja dengan panggilan yang halus laki-laki itu bisa teratapan. Oh, meneh mau? Ini lumayan meni-meni kae. Ana sing subhanallah, siapa ya? Maka di dalam Islam diatur kalau imamnya salah, yang putri tidak boleh bersuara. Artinya apa? Di dalam kehidupan bermasyarakat, kalau kita menjadi anggota masyarakat, ada pemimpin yang keliru, caranya memberikan masukan pakai prosedur yang benar. Tidak boleh pakai prosedur yang tidak benar. Atau bapak-bapak, ibu-ibu. Ibu, bapak-bapak ingkang sangat kula hormati. Detik-detik terakhir. Isra Mi'raj. Isra Mi'raj. Panji kula lan panjenengan sami magayutan kalian nggih salat nggih. Menika kathah sanget dipun bahas dening piyantun-piyantun winasis. Kula lan panjenengan sami ugi sakmenika ibarate mrengeti nggih Isra Mi'raj. Mugi-mugi kula lan panjenengan sami kanthi pemahaman menapa salat menika saya dangu tansaya sae. Nah, ngaji kita singgung sekedhik. Ngaos ngeten iki. Mula ngaji iki sing penting napa? Ada ulama mengatakan blas ora paham tetep pun pikantuk 3. Ilmu, monggo. Ilmu. Ain. Lam. Mim. Ain. Ailiyin. Pelataran swarga. Bikin tenang. Lam. Lutfi. Latif. Halus. Mim. Mulki. Pemimpin. Raja. Membimbing. Ada ulama
ulama, tapi ini sudah pengembangan para ulama. Jenengan mangke wonten sing ngoyak Pak Kirman hadise pundi boten kecekel. Hadisnya hanya mengatakan tolabul ilmi faridotun ala kulli muslimin. Ada yang menambahi wal muslimat. Imam Al-Ghazali menambah wal muslimat. Jadi golek ilmu ki wajib. Paham kalih boten itu tidak dituntut. Maka selama berangkat sudah dapat apa? Pahala. Tidak paham pun dapat 3 keistimewaan. Apa itu? Ilmu ain lam mim. Ailiyin pelataran apa? Swarga. Mula wong bar ngaji niku atine dadi tenang, diibaratke kaya wong gek nunggu dina kiamat mapan wonten pelataran swarga. Pengembangan para ulama. 2. Lam lutfi atau latif dalam Asmaul Husna. Lam lutfi atau latif. Artinya apa? Halus. Wong sing sregep ngaji atine dadi alus. Mim mulki raja pemimpin. Orang yang rajin ngaji hatinya mampu membimbing, minimal membimbing dirinya sendiri. Detik-detik terakhir. Bapak-bapak bisa membedakan kalau istrinya rajin ngaji dan tidak. Sing digo contoh sing rada ekstrim. Ada seorang suami ke sawah danggir mbako, sikile ketutup ajur duren. Yo ora cepling kukune ning wemu ning. Ning istrine rajin ngaji. Begitu pula, Dik, sikilku ketutup. Bila istrinya rajin ngaji, yakin 3 tadi dimiliki. Tenang, halus, bimbing. Coba ditiroke. Tenang, monggo. Halus, bimbing. Tenang, halus, bimbing. Ngerti kakunge kundur saking sabit. Minggul pacul sikile ketutup duran emu erone. Langsung Mas, tenang. Mas, mboten napa-napa. Lenggah nggih, sekedap. Tenang, ditenangke. Wong rajin ngaji kok, tenang. Langsung ning mburi golek tromos. Kosek to, kosek sabar. Golek anggur. Nggih ta? Tenang Mas. Langsung jumuk ya. Nek tak kompresi diresiki. Alah Mas ping kaya ngene apa. Lho, pisanan wis tenang, terus alus, alah Mas, rapo. Tak pijeti delet ya Mas ya. Wah. Sare Mas, engko sare 2 jam wungu mesti wis mari. Tenang, alus, bimbing. Kuwi nek wong putri sregep ngaji. Petuk wong soleh, petuk kiai, petuk ustaz. Mari tenan. Nek coba nek istrine ora tau ngaji blas. Kose ora disiki. Dek, sikilku ketutup. Pacul gedene semono ra ketok kok. Terus jenggelke. Iki tipe-tipe wong putri ra tau napa? Oh biasanya rakyat tutuk bareng ya ngopo. Nah ini tiba-tiba ora tau napa ngaji. Sing paling ngeri meneh malah ngene iki lagi matur. Anu lho Mas, anggere bareke ngono biasane semaput. Wah. Wis ora bimbing malah napa. Wis ora tau ngaji. Ibu panjenengan sami. Ada teori nek iso ampuh, nek iso apik banget. Banyak sekali. Kenapa Nabi juga tidak pernah sakit? Selain memang Nabi mampu mengatur, tapi juga ada peran istri. Ini yang tidak pernah dibahas. Para sahabat banyak yang meniru Nabi, tetapi tidak persis. Banyak sahabat meniru Nabi, neng boten persis. Ana sing modeling ngeten, nek teng dalem niku,
seneng memang wong putri niku wonten kursi khusus sing sok nglungguh aku. Sing disediani terus yo kain lap. Kadang-kadang disiapke karo unjukan. Nah, terus wonten wanci piyantun putri ingkang cara untuk dengan suami itu begini. Niru Nabi kan, tetapi tidak persis. Kalau suaminya pulang entah dari manapun, itu mesti langsung, Mas, lenggah. Mesti terus kalau nunggu kursi khusus nih. Mbah keringetan mbah ora. Tak istrine iki ngelapi. Tak lapi ya Mas. Iki model sahabat pengen itibak dumateng Kanjeng Nabi ning mboten persis. Cuma apa? Diirit-irit. Bar niku terus wonten melih sing model istri itu ngenten iki. Bar dilapi niku terus mijeti suaminya. Tak mijeti ya Mas. Bar niku terus damelke unjukan kalih suaminya. Bar niku wonten. Nah niki sing sekarang tidak mungkin terjadi, tapi zaman sahabat pernah terjadi. Ada seorang istri itu sing sengaja nyimpen pecut, tapi tidak semua. Nah pecut iki dineke suami. Terus matur, Mas, menawi anggen kula mijeti, anggen kula ngelapi keringet, anggen kula damelaken unjukan, mboten dados kersanipun panjenengan, kula sampun siap nampi hukuman, monggo kula mang pecut ngangge. Ini model zaman sahabat dia memang ada. Ning dalam cerita belum pernah terjadi ada seorang sahabat mencuti sinten istri. Karena istrinya rajin apa? Ngaji. Wis nek wis kaya ngene iki rak ya sesuk ngaji saya sregep ta ya? Iya. Iya rasa itu pecut ya rasa itu. Ya kalau sampai pecut itu ya iya. Itu iya, tapi zaman Nabi memang zaman sahabat pernah apa? Terjadi. Saking dinilai pengen itibak dumateng Nabi. Saking dinilai pengen taat kepada suami. Nah, kalau Dokter Beke sebenarnya cuma pesen biasakan orang itu saling memberikan apa? Dalam bahasa yang mentereng, kaya Mas Iwo. Jenenge apa Mas? Surprise. Surprise. Bikin kejutan. Damel ke unjukan langsung nuwun yo dik yo. Tak langsung matur. Ditanggapi kanthi saya langsung nuwun yo Mas yo. Gitu. Jadi yang penting apa? Segera berterima kasih. Saling berterima kasih. Maka di dalam Islam sering ada istilah keluarga sakinah mawaddah warahmah. Sakinah itu ayem tentrem mergo saling. Jadi kalau suami istri itu sudah saling memaafkan, saling membanggakan, itu luar biasa. Maka seorang suami biasakan kalau bangun tidur jangan langsung lepat-lepat, dibiasakan terus goleki kupinge istri. Matur sing halus. Ora kok matur lho ya ngendika sing halus. Di wonten apa Mas? Matur nuwun. Pun cukup ngoten. Dadi kuncine awake dhewe dibiasakan saling berterima kasih. Ki gandeng Pak Kirman ki saiki dadi naib meneh ning Kecamatan Sleman. Satunya harapan Niron Sawan Jedaan pokoknya lebar keluarga saya dangu saya ngoten nggih. Mangke nek panjenengan iki gandeng ajeng poso, mangke nek jenengan duwe target sapa sing ajeng dijak ten masjid, mangke kula tak matur karo sapa ngampiri, tak ampiri kula mangke. Supaya nek sing ajeng do mantu-mantu niku mangke lampirane nggih ta, ben dadi sregep tindak boten pundi masjid. Nah, dengan itu insya nggih to nggih? Cocok mboten jenengan? Diampiri bareng-bareng. Ini nggih sing napa kaya model Wali Songo nggih ta? Wali Songo pripun niku? Waduh tadi tambah sini banget. Ditiroke. Kendel monggo. Kendel. Sapa wae dijak. Ingkang dereng tindak masjid. Umpami bupati. Dijak. Umpami camat. Dijak. Umpami lurah.
dijak umpami dukuh, dijak umpami RT, dijak sedaya umat Islam dijak ten masjid, monggo. Kendel, monggo. Boten kiwah-kiwih. Maksudnya takbir masjid ki sing napa? Angka kalih, monggo. Halus. Caranipun ngajak halus. Terutami menawi ngajak Pak Lurah, Pak Dukuh, Pak Bupati, Pak Camat, RT, RW, kedah mawi Subosito. Angka 3. Telaten. Boten pikantuk bosen. Sekawan. Angka sekawan. Pemaaf. Boten kepareng dendam. Jelas ke sithik terus kula tutup. Dadi carane ajak-ajak niku model wali songo. Siji napa? Sapa wae dijak. Ra pandang. Islam jak ning masjid, dijak napa? Ngaji. Ngoten nggih? Ora pandang bupati, ora pandang camat lan lurah, muslim dijak. Wani? Nek wani aja wedi-wedi, monggo. Nek wedi aja wani-wani. Kamangka kudu wani. Ora entuk wedi. Sing nomor 2 carane halus. Ning matur saya matur Pak Dukuh ya halus. Bareng matur Pak Dukuh, warga mriki sampun tindak masjid sedaya alhamdulillah. Wis sakniki sareng-sareng tindak wonten ing masjid sing halus ngoten niku. Terus sing nomor 3 carane nek sing dijak kok malah moyoki, sing dijak kok malah nyeneni dimaafkan. Ora entuk dendam, ora entuk dimungsuhi, ning dimaafkan. Terus telaten. Napa? Telaten. Nah, niki terakhir tenan. Sakniki purun, monggo. Alhamdulillah. Dereng purun. Benjang-enjang. Minggu niki purun. Alhamdulillah. Dereng purun. Minggu ngajeng. Wulan niki purun. Alhamdulillah. Dereng purun. Wulan ngajeng. Tahun niki purun. Alhamdulillah. Dereng purun. Tahun ngajeng. Yo ora kena jel. Pasukan Niron Sawanjenengan siap? Mas, golek seragam. Iki Niron yo mulai sugih, jedhakan yo mulai sugih, sawan yo mulai sugih. Tak kira nek ming nukokke sing nom-nom seragam ora napa? Ora masalah. Pancen sregep tenan ten pundi? Wabillahi makatan ingin saged kula aturaken Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Rabbana dhallamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa qina subulal salam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.